ഹലോ, സുഖമീൻ ജാൻ, അക്കു വർഗീസ് ജോർജ്. Iku kebener alam sing kalsium bangun lan joko balung untuk rambut kuku lan sapi turute enaman. Balung itu ngeculake kalsium menyang getih kanggo joko tingkat kalsium ing getih. Balung tinimbang joko kalsium ing balung kita. Iki dikenal minangka bocor kalsium saka awak kita. Amarga kalsium sing bocor iki balung lan untung kita dadi ringkih. Lan banjur ana retakan lan patah tulang ing balung, brittleness lan rongga ing untung. Ing kene aku bisa menehi saran obat alami kanggo solusi saka kekurangan kalsium iki sing aku tindakake. Konsumsi siji utawa loro gemuk cangkang pitik sing diproses kanthi rutin minangka solusi organik alami sing paling apik kanggo kekurangan kalsium ing awak manungsa sawise umur 50 taun. Persiapan bubuk cangkang telur sing diperkaya kalsium alami. Ana sawetara langkah kanggo nyiapake daya cangkang endhog sing bisa ditonton. Siji, resiki kulit endhog kaya ing ngisor iki. Cukup 1 liter banyu ing wadah lan nambah 1 sendok teh saben wedara kena baking soda lan cuka menyang lan sirep. Cincinnya nian endok dibubuake ing brau lan sekrap saben endok kaping pirang-pirang karo kulit linglang lan mesthekake resik api saka endok. Udara kena cangkang endok bisa dipangan lan ngandhut kalsium sing akeh uga sawetara unsur. Kajaba iku cangkang endok sing ngemot magnesium, fluoret, fosfor, kalium sing mangan besi. Tembaga ana ing tingkat mikro. Cangkang endok ngemot kira-kira 95% kalsium karbonat. Kalsium karbonat iki bereaksi karo HCl sing ana ing weteng lan diolahi dadi kalsium klorida lan karbon dioksida. Saka kalsium iki diserap dening awak kanggo mbangun balung lan untu sing kuat. Loro, godhok kulit endhog sing wis diresiki ing banyu ing wadah kanggo 5 nganti 10 menit. Iki bakal bebas saka kabeh jamur, kuman, bakteri lan liyane. Adem banjur copot cangkang endhog. Copot film sing ana ing jero cangkang lan potong cilik kanggo digoreng utawa dipanggang. Cangkang endhog ngemot kira-kira 95% kalsium karbonat. Kalsium karbonat iki bereaksi karo HCl sing ana ing weteng lan diolahi dadi kalsium klorida lan karbon dioksida. Saka kalsium iki diserap dening awak kanggo mbangun balung lan untu sing kuat. 4. Garing lan goreng potongan cangkang ing bengi gas sing sithik nganti owah-owahan warna potongan cangkang. Ana sawetara cara kanggo nggunakake bubuk iki minangka tambahan siji, campur karo glepung gandum nalika nyiapake chapati, roti, sup.
tambah lan nyambung karo dosa lan adonan iki telu. Spring ngudhakaken karo omelet, papat nyambung karo sautara kari lan panganan kanthi proporsi siji nganti loro gesang kilo. Potongan cangkang endhog goreng iki ditransfer menyang jar gilingan lan digiling minangka bubuk sing apik. Penggiling kopi paling apik kanggo bubuk halus. 6. Nglumpuhake udara kena cangkang endhog saka jar gilingan lan simpen ing botol sing kenceng bawa. Kalsium sing ana ing bubuk cangkang endhog bakal nglawan sawetara penyakit sing disebabake kekurangan unsur kasebut. Bakal efektif kanggo rikes osteoporosis, artrosis, fraktur lan retak balung. Kalsium penting banget kanggo ngembangake untu sing kuat ing manungsa lan kewan. Panas migunani sajroné periode meteng kanggo wanita, kakurangan kalsium ndadekake pangembangan sistem muskuloskeletal janin sing kurang apik, kelemahané terus sesep. Kekurangan kalsium asring nyebabake anemia, pembentukan getih sing kurang sesep. Kalsium penting kanggo njaga kaendahan kuku lan rambut. Konsumsi udara kena cangkang bantu sampeyan bangun rambut lan kuku sing kuat lan ninggirake rambut rontok pucuk pamisah sep. Kuku dadi luwih angel, mandek melengkung patah sep. Pesan sing dakar pake kanggo komunikasi liwat video iki yaitu aja mbuang cangkang endhog lan adaptasi karo sistem diet sampeyan minangka tambahan. Matur nuwun kanggo nonton.